2000, lur, 2000-an, lur. Terus kita lanjut lagi. Ki mau sing lanang sik ketinggalan, Mas Edi, yo. Sing lanang ketinggalan, jale sing ndi, Mas Edi? Dicoba dulu, Mas Adi, sepi dulu. Dan metu kabeh. Yuk, yuk, lur, yuk, lur, diborong saja iki, lur, ya, diborong saja. Oke, lur, iki. Spesial bolo ya. Materi spesial warna favorit iki, lur, ya. Iya. Dan meruyuk, meruyuk, meruyuk pol. Oke, dulur, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Marvis Official lagi, lur. Pada kesempatan hari ini kita masih berada di Ponorogo lagi, dulur, ya. Iki desane mana, dulur? Sebelah. Desane Sempu, bolo, neng yo sik lokasi Ngebel. Dan alangkah baiknya kita izin dulu dengan sang peternak kita, yaitu Mas Edi. Assalamualaikum, Mas Edi. Pripun kabare, Mas? Alhamdulillah sehat. Pari sehat nggih. Wah, iki jan panen wedhus iki rencana mengke pinten, Mas Edi, sing didal niki, Mas Edi? Cempene nak iki jantane papat. Jantane papat. Heeh. Jantan sing cilik-cilik ya, nek ya. Oh, sing bakal-bakalane enten jero ngoten nggih. Oke, siap iki anu, Mas Edi. Untuk lebih lengkapnya nanti nomor telepon monggo disebataken, Mas Edi. Oh, lupa, Mas. Lupa. Oke, nanti tak cantumkan di layar video, bolo, ya. Dan seperti biasa untuk alamatnya Mas Edi, kita masih di Ponorogo, Kecamatan Ngebel, di desane Sempu, boloku, ya. Dan hari ini kira-kira ini 10 kayaknya, Mas Edi, sing ditok nih, Mas Edi. Cocok elek, Mas. Eneng. Enak ini gak wedok-wedok. Oke, siap iki kita lanjut lagi, lur. Iki wedhuse ucul, lur. Soalnya engko lek tak sepil nang jero, nang jaba mesti pair, Mas Edi, ya. Oke, Mas, kita awali dari yang warna favorit dulu, Mas Edi, ya. Wis, kita awali dari yang kepala merah dulu, Mas Edi, ya. Saya tak sepilih untuk spek telinga pangsungane, boloku, ya. Nah, sik ben metu saka palung iki, boloku, ya. Materi pertama ini kepala merah dulu ya, jantan. Umurnya berapa ini, Mas Edi? Sekitar 6 7, Mas, ini. Umurnya 6 menginjak ke 7 bulan ngoten nggih. 7 bulan. Oke, heeh. Untuk posisi kambing sehat nggih? Sehat. Dijamin maksudnya ora cacat, ora sangklir. Testisnya aman ada dua ya, Mas Edi, ya? Aman iki, lur, ya. Iki materi pertama iki, bolo, ya. Iki anu, lur. Ini bukan penyakit. Iki ketoke kebret jarum, Mas, ya iki. Sing eneng coretane iki lho, lur. Iki spek warna favoritmu, bolo, ya, jantan umur 7 bulanan. Kurang, Mas Edi, ya? Sekitaran 7 bulan. Oh, 7 bulan. Terus materi pertama ini, Mas, iki permintaannya budget berapa ini, Mas Edi? 3,5 nego. 3,5 masih nego. Oke, dulur, ya, iki 3,5 sik oleh nego, dulur, iki ya. Materi pertama spek warna kepala merah. Leh ngarani sampean coklat ya monggo iki, lur, ya iki. TB ini kurang lebih iki di angka 70-an, boloku, ya. 70, Mas, ya? Ah, 70-an iki sing materi pertama. Geser materi sing kedua iki, Mas, sing kepala hitam. Ini kepala hitam ini sama 2,5 nih, Mas. Sing Mas? 2,5 nego nih. Iki 2,5. Oke, saya tak sepilih, Mas, satu persatu, Mas Edi, ya. Untuk materi yang kita sepil ya ini dulu, yang kepala petak dulu. Gitu, lurku, ya. Ini warna kepala petak umurnya berapa ini, Mas Edi? Sama, Mas. Umurnya sama. Berarti umurnya 6 sampai 7 bulanan dulu iki ya iki. Aman testisnya ora sitok. Komplit loro ya. Iki, weh, intine titite loro, lur. Testise aman, ora sangklir iki, boloku, ya. Terus wedhuse ya ora cacat, aman iki untuk spek telingane. Monggo dicek sendiri, bolo, ya, diamati-amati sendiri. Wedhuse sehat-sehat, lur. 2,5 sing petak iki, Mas, yo. Umure 6 sasi yo. 6 sasi toh umure? 6 6 7 lah, Mas, ya. Berarti corone wis menginjak ke 7 bulan atau, Mas Edi, ya. Oke, siap, terus iki mau sing 2,5 neh iki. Tak sepilne neh iki sing 2,5 juga iki, dulur, ya. Iki umure juga sama 7 bulanan, dulurku, ya iki. Soalnya yang kita sepil materi pertama ini jantan semua, Mas Edi, ya. Jantan semua iki. Berarti kis nomor 3. Terus lanjut geser, kemarin ada request, Mas, iki sing njaluk, ih, iki kendit, Mas, yo. Kendit iki yo. Kok kayane kendit iki, dulur, ya. Nah, iki sing materi nomor 4 iki, dulur, ya. Oke, tak sepilne. Kendit, Mas, yo. Lah iki, lur, iki requestmu, lur, iki kemarin ada request mencari kambing kendit iki, lur, ya. Iki, lur, ya, lanjut lagi iki ora karo guyon ora mening. Iki sing warnane kendit umurnya juga sama toh? Sama, Mas, yo. Testis aman ada dua. Aman. Aman, ora sanglir bolo iki ya. Santai. Tut nerono ke. Karo mlayu-mlayu bahwa kambing iki sehat iki. Terus iki, Mas, iki sing gendit iki permintaannya budgetnya berapa iki? Sama. Oke, pokoknya dirut 2,5. Oke, lur ya. Dirut 2,5, sing beda iki mau tok, lur ya. Sing beda iki mau tok sing warnane coklat. Iya, Mas Edi ya. Nah, besit asepene Mas iki, Mas. Emang pun nggih. Pun, Mas. Iki pun berarti kaya wis kaya 2,5. Terus aku mau ngerti sing kepala coklat centeng mau ndi, Mas? Jadi sami juga. Iki bro ya, iki sing warnane kendit. Kita buka sama di angka 2,5 untuk kambing sehat, lur ya. Materi spesial. Lah iki lho, lur. Iki calon bapak apa calon induk? Kalau induk ini. Calon induk. Jajal sampean cekel, Mas. Omongi sapa jadi isin itu ya. Iki calon induk iki bolo ya. Si. Terus iki anak tunggal lho, Mas Kaleb. Anak tunggal ini. Anak tunggal iki siap set asepile, Mas yo. Puting aman. Ada dua? Aman, Mas. Aman yo. Jajal dicek, Mas. Dua, Soalnya, Mas. Oh, ada dua yo. Oke, siap. Penting ada dua. Anak tunggal betina. Wah, iki sing ganggu iki to. Nah, iki lur ya. Saya ben dicek ben lus iki bolo ya. Umurnya berapa tadi? Umurnya? Sekitar 2 bulan, Mas. Umur 2 sasinan iki dulur ya, calon bahan indukanmu warna kepala coklat iki dulur. Peh iki lur, lur sikile bareng lur panen lur. Jan mening lur iki. Kurang lah ya. Sesuai request, ha? 2 bulan kurang. 2 bulan masih kurang nggih. Anu Mas, bantu dot nggih niki. Dot. Oh, dote napa? Nggih. Susune induk ini. Terus masih susu sundul iki dulur ya. Terus Tapi iki dot, Mas, nih, Mas. Dote apa, Mas, bantuane, Mas? Tidak dibantu, Mas. Mboten. Susu induk. Iki susu induk. Oke, sami gorene. Iki tak pilih langsung. Untuk yang calon babon iki sing warna kepala merah iki, Mas, iki permintaan budget berapa ini, Mas Kaleb? 3,5 mawon. 3,5. Ini apa nego iki? Nego tipis. Negone tipis. Oke, dulur, iki materi sing cilik lur ya. Bakalan calon babon umure 2 wulanan, Mas yo. Wis kurang luwih 2 wulan lah, lur ya. Kita buka ini di angka 3,5, masih bisa kita kurangi. Ki materi sing cilik lur iki ya. Ki calon babon lur ya. Wah, iki ganggu terus iki lah. Berarti iki disepil kabeh, Mas yo. Terus lanjut lagi. Nanti ada lagi yang kita lepas. Semple, Mas yo. Oke, sik. Sik tak break, Mas kabeh ganti materi sing bakalan umure piro iki, Mas? Hari iki, Mas? 2 bulanan? 3 bulanan, oke siap. Ini langsung dimasukkan, Mas, dimasukkan langsung ganti materi iki boloku ya. Langsung ganti materi. Eh, masuk, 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 masuk. Nah, masuk. Berarti ada satu, dua, tiga, empat. Yang materi pertama ada lima ekor bolo ya. Sekarang kita ganti materi yang umuran 3 bulanan. Nah, teleponnya kabeh. Wes aman. Oke, siap. Ganti materi sing bakalane umure 3 sasinan bolo ya. Nah, iki. Wah, iki soalnya di kandang ini materi Mas Baim sangat banyak sekali bolo ya. Mungkin ada yang request nanti bisa langsung saja nanti japri-japri saja nomornya Mas Kaleb. Sini Mas, lanjut lagi sini. Lur, langsung ganti materi lagi. Wah, iki lur. Iki calon bahan indukan lagi iki bolo. Nah, iki. Iki jan rame pol pokoke lur, jan rame pol pokoke iki. Iki materi selanjutnya iki betina, calon babon nang iki lur ya. Iki wek jan metu kabeh. Yuk, yuk lur, yuk lur, diborong saja iki lur ya, diborong saja. Oke lur iki. Hah, sing lanang. Iki wedok kabeh mana lanang lagi? Jantan. Oh, ini sing lanang, oke dulur ya. Oke, siap. Heeh. Oh, 2000, 2000 lur, 2000-an lur. Terus kita lanjut lagi. Ki mau sing lanang sik ketinggalan, Mas Edi yo. Sing lanang ketinggalan jale sing ndi, Mas Edi? Dicoba dulu, Mas Adi, spill dulu. Untuk yang jantan lagi iki lur ya, untuk materi ini iki umure 3,5 bulan nggih, Mas Edi? Setengah, Mas. 3,5 bulan untuk materi calon pejantan. Terus tak sepine untuk materi spek telinga dari pasung. Daun telinganya sampean amati sendiri, monggo dicek langsung iki, bolo. 3 bulan setengah aman, testisnya dua. Aman dua. Ora sangler yo. Aman iki, dulurku ya. Terus untuk yang ini, Mas, yang jantan lagi nih, kita buka di angka berapa ini, Mas, Mas Edi? Setengah, Mas. 2,5. Nah, apa nego minggu? Nego. Negone tipis 2,5 iki, bolo ya, iki jantan iki, bolo ya. Iki berarti sing lanjutane sing kemau. Oh. Wis dispill, terus langsung lanjut sing betina. Mana lagi? Empat, Mas. Betinanya ada empat, berarti siji, loro, telu, papat iki, bolo ya. Umurnya sama? 3 bulan setengah nggih? Oke, siap lho, tak spille. Untuk materi selanjutnya ini ada betina semua, bolo ya. Umur 3 bulanan setengah gitu, lur ya. Terus kita alih dari yang sini dulu gitu, lur ya. Iki engko regane dibuka piro, Mas, permintaane, Mas Edi Kaleb? Sama, Mas. Dua Hah? 2 jutaan ya. Pripun pripun maksudnya, Mas Edi iki? Juta. Berarti untuk materi betina nggih, Mas, ada empat ekor nggih. Ada empat ekor, berarti iki sing mau siji yo. Dan ini kata Mas Edi kita buka rut, Mas, yo. Kita buka rut di angka Iki jantan. Di angka 2000 ngoten nggih. 2000-an. 2000-an iki, dulur, untuk materi betina iki 2000-an iki, lur. Itu pun masih bisa dikurangi ora? Negone tipis iki, dulur ya lah iki. Iki sing betinane 2000-an iki, dulur ya. Untuk lokasi kita di Ponorogo, Ngebel, Jawa Timur, masih di tempatnya Mas Edi, lur ya. Nanti bisa langsung kunjungi di nomor telepon di sini, bolo ya. Gini gini, lur ya. Ini materi ini betina, tak ulangi lagi, ini umurnya 3 bulan setengah, kita buka di angka rut 2000-an iki, lur, masih bisa nego tipis ngono. Terus anu, Mas Edi, sudah kita buka semua mulai di angka 2000. Mungkin sudah free ongkir napa dereng? Dereng, Mas. Dereng nggih. Untuk harga di sini tentunya sudah kita buka semua dan belum free ongkir, Mas, ya. Nanti untuk lebih lanjutnya bisa langsung cek di nomor telepon. Ngoten, Mas Edi, nggih. Nanti nomor telepon tak kasihkan di layar video, Mas. Oke, siap, matur suwun. Berarti di sini ada kurang lebih 10 ekor lebih, Mas, ya. Ada, Mas. Ada nggih. Terus untuk kambing yang sampai lepas, ini jantannya mana, Mas Edi? Jantan. Bapak-bapakane, Mas Edi. Oh, bapaknya niki. Oh, bapaknya berarti iki terus ya. Iki jantannya yang pertama ini yang kita lepas iki anak-anakane, Mas, yo. Iki anak-anakane, iki jantane iki, dulurku ya. Iki juga pernah kita konten iki dhisik anu, Mas Edi, yo. Iki meh pernah digowo Lampung lho iki. Saiki serang hubungi, Mas, ya. Terus kita lanjut lagi. Iki sing materi bapaknya sing kedua. Soalnya di sini juga ada keranda dari Jerapang Sengkelat iki, lur ya. Iki bolo iki. Berarti anu, Mas Edi ya, iki sing kita lepas iki ada jalur dari Sengkelat, Mas, ya? Ada. Ada nggih, sebagian ada, Mas, ya. Sebagian ada. Ah, sebagian ada gitu ya. Terus Tapi nggih Oh, berarti semua bakal yang kita lepas jantan ini nggih. Oke, dulur ya, heeh. Anaknya ini Heeh. jantan. Berarti sing kuwi anake kuwi. Terus ngetokne cempe-cempe iki. Oke, siap. Terus iki enek induk-indukane sing dilepas napa mboten? Mungkin ada induk hamil. Dereng, Mas. Nggih, dereng enten. Berarti sementara yang kita lepas Sementara niku mawon. Ada itu tadi, Mas, ya, kurang lebih ya 10 ekor, Mas, ya. Oke, siap. Terus untuk konsep pakan, Mas, di sini nanti ada yang minat mungkin bingung arti pakan apa ngoten. Konsep pakan di sini napa niki? Ijoan, Mas. Tetep ijoan ramban, Mas, nggih. Ramban. Oke, siap, matur suwun infone. Kita juga terima kasih, Mas Edi, nggih. Semoga nanti ada materi yang sold out, lek iso ya neng daerah cedek-cedekan ae ngono, Mas Edi, nggih. Nggih. Oke, dan kita izin kita publikasikan di channel Marvis Official, Mas, nggih. Nggih. Oke, matur suwun, Mas Edi, nggih. Oke, dulu ya hari ini yang kita sebut dan banyak sekali, dulur ya. Ada 10 ekor jantan dan betina super komplit. Harga tadi kita buka mulai di angka 2000-an, Mas Edi, mau ya. 2000-an, dulur. Iki lho sing betina-betina, lur, ya. Ah, iki lho, lur, ya. Iki sing betina-betina. Iki regane 2000-an, lur, ya. Iki 2000-an. Terus sing kae sing jantan kae 2,5. Sing nang jero eneng sing 3,5 dulu ya. Untuk lokasi kita masih di Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur, lur, ya. Pun, Mas, dilepene, Mas. Sip, aman. Dilepene. Sing abang sik keri, Mas, ya. Sing abang keri sik. Kandang, kandang, kandang. Hop, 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 hop. Ngandang, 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 ngandang. Iki sing materi spesial, boloku ya. Oke, sudah kita spill semua. Sampun, Mas Edi ya. Oke, Lur, kita akhiri video hari ini. Kita berada di tempatnya Mas Edi, Lur ya, di Kabupaten Ponorogo, Desa Sempu, Ngebel, Jawa Timur, Lur ya. Mungkin seperti itu, ada kurang dan lebihnya dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya, Lur. Kita akhiri, selamat siang, akhir kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.